Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngobrol ambek sampean ya, Pak. Oh, nggih. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pada siang hari ini saya berada di desa Borombunut, Dusun Borombunut, dusun Borombunut. desanya Bunut Wetan. Nggih, Pak. Bunut Wetan, Nah, Kecamatan Pakis, Kecamatan Pati. tapi lebih dekat dengan Jabung dan Singosari. Ngasari. Berkunjung ke kandang sapi singkal punya Pak siapa nih, Pak? Pak Muji, Pak Muji. Sayangnya beliaunya sedang keluar. Nah, ini akhirnya diwakili Mbah Lim. Pak Lem, tukang gelantik, Tukang belati. tukang golek Nah. sapi berjulang. Nah niki ibuke. Ibuke niki, Oh. ibuke Muji niki. Oh. Bu, ngeten niki sing makani jenengan. Siapa? Oh. Anak Nggih. Oh. Niki tiga-tigane saged didamel ta? Damel, Pak. Oh, damel nggih. Sing setunggal kesel ganti malih setunggal. Ngoten lho. Niki sing paling nem sing pundi, Pak Lim? Sing wetan niki. Niki PO Nggih, sing niki. PO niki. Waduh lemu seweger ya awake ya. Lemu lah niki. Tapi niki pun galuh apa? Mun galuh munan. Niki sapi dugi pundi? Dugi kula. Ah. Dugi kula tuku teng kula. Sing ngeten niki regi pinten ngene. 14,5. Dereng saged kerja. Dereng saged kerja. Tasik Doro. Tasik Doro. Waduh lek niki, Pak. Niki nggih dugi kula niki asale. Sembawa niki nggih. Sembawa mana Waktu mana pinten niku? ping 7. Wah, nggih lah niku gelange niku nggih. Wah nggih ta. Nah niku meteng nggih. Niku meteng teng nom niki. Meteng nom. Nggih. Wong lek meteng nom niku mingkem nggih, Pak. Nggih. Lah nggih, nom nggo Nom mingkem. lho, mingkem ah. Jan Tuwek, ngene niku mewek. mengo. Soale kadenge nglairaken kadenge mboten mengo. Dadi wayang sing mingkem niku napa mawon, Pak Lim? Napa nggih? Janaka nom, Napa nom? Werkudara Nom. nom. Mingkem kabeh. Mingkem. Pokok dikei nom. Nggih, lek sing mengo. Nggih sing pas manak e mengo. Jadi ibu iso-iso ae. Lho, lek sing Pak teko ndi? Sing niki Ingonan dhewe. niki. ingonan dhewe niki. Oh. Lek ngoten niku tasih mlebet Sumbawa napa limusin? Wah, limusin niki. Oh. Limusin niki metu tuwek niki. Oh. Paling Napa? lek miturut pengalaman jenengan niku sapi sing kuat damel penggawean niku sing jenis napa? Niki lho rada enten blaterane ya niki. Oh, niki kiat. Nggih, nggih seperti kaya kula niki. Ah, blater. Blater tuwer. Lho Bu, Paling niku blater. Oh, ibuke guyur tok. Awet nom. Awet enom. Saking enome untune gurung poel. Durung poel. Tapi lek duwike, Duwike blantik. duwike Ah. kewer-kewer. Masih ya untune gurung poel. Iki duduk koran. Niku anu mantun majengaken napa niku duwike niku, Pak? Oh, niki nggih kanggo dagangan lho niki. Oh, benjing Jumat. Nggih. Oh. Loh, Pak selain teng pasar jenengan nggih nglutus teng kandang-kandang ngoten. Padahal nek atu tinggal udus sih. Nggih anu ngono lho, kluyur-kluyur ngono. Oh, keliru-keliru. Bu, kula arani nglutus. Nggih. Wedi lek diarani nakal. Pak, lek PO niki damel penggawean nggih rusa. Nggih rusa. Damel nyikar. Nggih nyikar nggih cocok. Tambah enteng kan gludung Nggih. ya. Lah kalau kadosnya kaya nek Andri kan golongan PO niku sing ditumpaki niku. Pak, tapi niki tasik murni ya PO niki. Nggih ta murni. Oh. Lek ngeten niki pun saged nyambut damel ngeten lek ndek patok pasaran pinten, Pak? Niki nggih malih 16 juta payu nih. Payu? Payu 16 ngeten iki. Oh, mboten kemurahan ta, Sam? Lho, mboten Lek lah sapi soalnya pegawaian. lah gawe ya.
Penggawean Mas soalnya. Sapi pegawaian niku luwih murah apa luwih? Lha ini kuwi larang, tambah-tambah luwih enom. Oh, ngoten. Lah niki mpun manak ping pinten? Dereng manak niku to, Jan. Niku mboten lanang apa? Wedok ta. PO-ne? Nggih, Oh, wedok. umur pinten niku? Kuwi kira-kira 3 tahunan kurang lek. Termasuk sik enom nggih. lek Nggih. tahun. Hitungane dereng manak soalnya nggih. Nggih. Dereng manak niku. Dereng. Oh. Kait meteng niku, kait kawin kasih kantut sawulanan. Oh, sing ngawini sinten? Nggih, tukang nyuting sapi ta, Pak? Ngoten niku lek meteng boten tanggung jawab. Loh, ya buat langgeng lek wong nggih kudu ngetengi tanggung jawab, Pak. Lek sapi kok meneng ae, Pak. Wah, Sapine ditengi niku kok meneng ae mboten nuntut. nggih meneng mawon lho anjene hadiah sing rumat. Oh, Sampean iki. lagi lek wong lak muring-muring aku ya lek ditengi terus gak tanggung jawab. Lah lek sapi lho Pak kok diteng-tengno. Lah anjene buluane sing rumat iku. Coba wong ya apa ya Pak Lim? Waduh. Nah, Pak Lim, lek Napa? niki kan sungune saged dawa ta? Bisa gedhe untuk dawa, Dik. Ah, terus lek sumpami sungune mboten sepira dawa. Lek niki kan lek manak kan ditingali dugi gelange sungu. Nggih, geretan sungu. Geretan sungu lek niku. Lek niku nggih lek anu nggih enten geretane ta Pak sungune Mas. Lek ndek niku. Mboten, Pak, nggih enten mawon kadang. Oh. Enten mawon geretan. Terus lek mboten nanten sungune ditingali dugi lulure. Dugi lulure niki, anune niki. Dek gegere. Niki gegere niki, anu niki. Ini anu adelong-delong ngene. Ah, Ngoten. rada anu nggih, Pak. Rada Lek kalih tiyang anu. mboten tepang. Nggih. Terus lek sapi penggawean niku sing enak sing sungune ceper ngoten nah, Pak. Nggih, sungune Terus, gepeng. Lek ngeten iki termasuk rasik radi wonggul. Tapi niki lak rada gepeng anu. Oh, termasuk rada gepeng nggih, termasuk. Nggih ta niki. gepeng. Wong penak nggih. Nggih, kok enak gaene. Gede pisan. Wis manak ping pinten? Ping 7. Anake mboten enten sing krasan, Bu. Waduh dadi dhuwit tok. Lagi mboten enten sing krasan. Kelasan. Melok Pak Lim. Iya. Tepat tok. Nyate buat Pak Lim. Kula tuku ngene. Lagi mboten enten sing krasan Pak Lim. Bu, mboten purun ta disukaan langsung kok diploroti ngoten. Boten purun kata rapene emang. Rapen niku karene. Karene. Oh. Niki guwak nggih. Nggih. Oh, blarake niki guwak. Damel ladang. Dan niku Oh, lek garing. Lek garing gaya adang. Oh, itu sirapnya itu kalau sudah kering buat cetik geni. Cetik geni. Damel masak. Heeh. Lek wong biyen lek ngarani lak cetik Nggih, nggih, Nah, cetik cetik geni, urup-urup geni. Oh, niki dados kajeng nggih, Bu. Nggih, lah niku. Oh, alah. Nah, itu udah diuntingi itu. Loh. Nah, ini dapur di pedesaan Kabupaten Malang. Nah, tepatnya di Kecamatan Pakis, Desa Bunut Wetan, Dusun Boro Bunut. Nah, saya tadi ke sini lewat tebu-tebuan. Ngerapes gak karu-karuan. Oh, berarti ngeten iki lak ewet suket nggih. Niki pun Jawa. Jawa wingi. Oh, makane kula lho, kok kaya Bekasi wonten toya, berarti pun Jawa. Jawa wingi. Ngoten niku Jawa ping pinten malih suket baru cukul. Tambah garing. Ngeten niki ewet terus suket daerah mriki. Oh. Dadi pucukane garing ya, Bu. Garing. Lah kula ningali wae pucukan garing sedaya wae. Garing ngene. Sampe lak atas di tebu-tebuan. Kula ningali waduh wong-wong lek golek pakan ya opo rek, lah kabeh garing. Kolonjono lho garing wae. Garing ngene. Walah, Garing. ngeten iki nggih gadah kolonjono. Gadah iki dol niku. Oh, Pekarangan damel niki. Oh. Ngeten iki nggih garing kolonjono niki. Nggih to, Pak. Oke, Bu. Terima kasih. Mbak Lim, terima kasih sudah mewakili Cak Sowo iki.
Saya nggak ada. Pak Muji. Sudah mewakili Pak Muji di kandangnya. Permisi Pak Muji, nggih. Kula sing wakili. Oke, saya akhiri. Allahumma fiq ila wa mutarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dadah balik. Iya.